wabarakatuh. Kalugrahan kawilujengan miwah kapakaswarasan mugi tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayon. Para sepuh pinisepuh miwah aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu kinabekten. Panjenenganipun Bapak Dr. Andes Asmuni minangka pangarsa paguyuban Sanggar Sastra Kesenian Koprosalisiswa ingkang pantes sinudarsana, ingkang kinurmatan Kang Mas Yofi Alfian Hendriansah minangka pangarsa Panawong Krida wonten ing adicara seminar kebudayaan, ingkang kinurmatan Bapak Sutresno Wiroso saha Ibu Dewi Handayani sarjana seni minangka narasumber wonten ing adicara seminar kebudayaan, kadang Panawong Krida saha para rawuh ingkang bagya mulya. Murwakani atur sumangga tansah ngaturaken puji dalah syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang amurba amisesa sedaya titah wonten ing jagat pramudita. Awit saking sih wilasanipun satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged pepanggihan wonten ing papan menika kanthi manggih wilujeng raharja tebih saking rubeda nir ing sambi kala. Kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng para rawuh ingkang sampun ngalodhangaken wekdalipun wonten ing adicara seminar kebudayaan kanthi tema revitalisasi kesenian koprosalisiswa Dusun Dinggian Warsa 2000 selangkung. Saderengipun gulantepang gladiwaluh kula Siti Hotimah ingkang minangka kajibah pranata adicara saperlu nderekaken titilaksitaning adicara wonten ing kalodhangan menika saking purwa madya dumugi wusana. Pramila kula nyuwun iti badhe maosaken menggah rantamaning adicara ingkang sampun rinacik rinumpaka dening para Panawong Krida. Adicara ingkang sepisahan inggih menika pambuka. Kalajengaken adicara ingkang kaping kalih inggih menika ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Adicara ingkang kaping 3 pambagya harja pangarsa Panawong Krida adicara seminar kebudayaan. Adicara ingkang kaping 1 atur pangandikan saking pangarsa paguyuban seni koprosalisiswa. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika inti seminar kebudayaan saha adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Para rawuh ingkang suka yuwana ing basuki mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing rikalenggahan menika. Pramila sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi ndedonga anut kaliyan kapitadosan ingkang rinaso. Ndedonga sumangga. Ndedonga cekap matur nuwun. Mugi-mugi awit waosan donga kala wau adicara wonten ing kalodhangan menika saged lumampah kanthi rancak saha gangsar pikantuk barokahipun Gusti. Amin. Salajengipun adicara ingkang kaping kalih inggih menika ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya dumateng para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Matur nuwun para rawuh kasuwun lenggah malih. Menggah adicara ingkang salajengipun nun inggih pambagya harja saking pangarsa Panawong Krida adicara seminar kebudayaan dumateng panjenenganipun Kang Mas Yofi Alfian Hendriansah sumangga. Matur nuwun dumateng Kang Mas Yofi Alfian Hendriansah ingkang sampun paring atur pambagya harja. Para rawuh ingkang bagya mulya, salajengipun atur pangandikan saking pangarsa paguyuban kesenian koprosalisiswa Dusun Dinggian
dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Asmuni sumangga. Mekaten kala wau atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Dr. Andes Asmuni minangka pangarsa paguyuban Sanggar Kesenian Kobro Salisiswa Dusun Tinggian dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Asmuni kula aturaken agunging panuwun. Ngangge adicara ingkang kaping gangsal inggih menika adicara seminar kebudayaan utawi andharan materi saking para narasumber. Nyaosi pirsa dumateng para rawuh bilih narasumber wonten ing adicara menika ingkang semisal wonten Bapak Sutrisno Wirasa minangka pangarsa paguyuban seni Kobro Salisiswa Kuda Panegar salah satunggaling saking paguyuban Kulon Progo. Salajengipun wonten narasumber ingkang kaping kalih inggih menika Ibu Dewi Handayani Sarjana Seni minangka pangarsa Sanggar Seni Langit Alang-alang saha minangka guru seni budaya wonten ing salah satunggaling pawiyatan wonten ing Kabupaten Bantul. Wondene wonten moderator ingkang badhe nderekaken sesi andharan materi inggih menika wonten Mbak Naila Aklima. Pramila mboten dangu-dangu malih lajeng kemawon dumateng panjenenganipun Mbak Naila Aklima ingkang kajibah minangka moderator katuran saged mapan wonten ing papan ingkang sampun dipun samaktakaken. Dumateng Mbak Naila saha papan saha wekdal kula sumanggaaken. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, menekaten kala wau andharan materi saking para narasumber. Kula aturaken agunging panuwun dumateng Bapak Sutrisno, Ibu Dewi saha Mbak Yu Naila ingkang sampun paring tambahing ilmu dhateng para rawuh saha dalasan kula lumantar adicara seminar kebudayaan menika. Tututan ingkang saged dipun petik inggih menika sampun dados tanggung jawab kula lan panjenengan sedaya anggenipun nguri-uri utawi nglestantunaken kebudayaan mliginipun ingkang dipunrembak kala wau inggih kesenian Kobro Salisiswa supados kesenian menika boten ical kairing ewah ginsiring jaman. Kanthi pangajap mugi-mugi menapa kemawon ingkang sampun dipun andharaken kala wau saged paring paedah utawi manfaat tumrap kula saha panjenengan ingkang rawuh wonten ing adicara menika. Para rawuh ingkang bagya mulya, boten keraos sampun dumugi pungkasaning adicara. Kula minangka pranata adicara ngaturaken agunging panuwun awit sedaya kawigatosanipun panjenengan. Ananging tentu kemawon anggenipun kula nderekaken titilaksitaning adicara ing rikalenggahan menika taksih kathah kekirangan saking basa tuwin suprasita awit saking budidayaning manusa kirang sampurna. Pramila saestu kula nyuwun lumunduring sih samudra pangatsami. Sugeng pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal nderekaken sugeng kondur mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.